teko kok terus nembang. Nangis kok nembang. Nangis perkara apa? Nembang. Mang mikir kula. Lah nyapa aku mikir? Bojoku dhewe ora tau tak pikir kok kon mikir kowe barang. Kula niki sampeyan wangi mikir. Lah kowe ora diutak. Kon wangi mikir. Lah kowe ngabdi ning kene wis suwe lho. Wis suwe dadi siswa kene kok kon wangi mikir. Ngeten lho. Piye? Kula niki mang ngrasake. Lho, yo rupamu kaya areng ngono. Kon ngrasakne kene iki wis tuwek kok. Kok engkon ngrasake kowe iki gek padha lanange pra terjadi 2P kuwi engko. Mangsamu jeruk mangan jeruk. 2P. Pentung-pentungan. Kok jeruk? Bapakmu kena apa? Jeneng sabar. Wis sabar. Goleki jeding rong temu mau. Ya. Wis ra nesane jeding ning Tegalanku nek pepero nganggo dong jati mo enak kuwi. Nek uler iso meruntuk ngono kuwi kok. Uler apik. Ngapa? Wong tau kala jengking. Piye? Wong wedok lho. Piye bapakmu nyapa? Sakit. Lah sakit ya digolekke obat, golekke tombo. Lah mulanipun kula sowan mriki niki mbok nggih panjenengan to Bapak mang tambani bapak kula niki. Gawa rene. Diwiradati. Bapake Saestu nggih. Ya. Ngono ora cedhek ngene-ngenane lek yo malah ndang waras to. Wong pancen iki pancaroba, 3 ganti rendeng. Perubahan cuaca. Heeh, mula sing ngati-ngati njaga kesehatan. Got-got diresiki ya ampun. Iya. Rendoren. Loh, kok nduren? Nduren iki manol pasar balong. Kok nduren? Anakku wis rene lho. Wis ning jere marani kowe. Kok tak kongkon rene. Lah iya, Aku iki lara. heeh. Medhemu ngono. Hah? Rupamu kaya ada kinang to, Sis. Tak sowang-sowang kok diceluwek gak mbok diratakne. Panjenengan asline ngene lho. Anakmu mung wis kene ning urane ning Aku igumu celarani kowe. celono sing nambani lho. Sing nambani. Sing nambani kowe lara to? Heeh. Celono. Cahe ning ndi ya, Nang celono. Sik, Mas. Entar iki nek 2000 tang celukno kene lho. Sing nambani lho. Sik, Mas, nuwun sewu, Mas. Mbok dicukur to. Kowe ora nyeluk aku masalah wae antem raimu lho. Sing rene mau ki anake sampean njaluk tombo. Lah iya. Sing nambani ya bapak iki. Ora ngerti nek aku dadi begawan. Nah, iki lho. Oh, alah gedawan iki to. Begawan bathukmu sempal kuwi. Kene iki begawan yo malah diceluk. Alah kok kaya Iwan Pales ngono kowe. Iwan Pales, topak nggo Iwan Pales. Iwan Pales. Monggo-monggo pinarak-pinarak sik. Lungguh ra. Hei. Tak batas. Wong kok Rumangsamu. Kowe bar nglungguh iki lungguh ning kono semaput 3 dina kowe. Rumangsaku nek boneka. Saking Kono Jebul wong to iki. Ya ampun, siswaku Kartika Sari. siswamu. Kelas piro iki? Kelas 6 ning wis didol dadi loro areke. Lungguh. Sampeyan ki Anakmu kok iki? sampeyan ki Sing duwe bapakmu sing dan anak iki. Celuk-celuk anakku kok celuk. Rere. Kendaraan iki apa gak apa-apa? Ikut Ora apa-apa aman, Ken. Heh, Aman. aman. Gowo to. Gak. Lho, lah teko kendaraan. Lho kendaraane wong liya-liya kuwi lho. Kere lah teko. kae lho aku sampean dadi wong sing mantap.